limbalan san gunung panglimbang 5 menit kapetik saka so Injil terlu. ayat 13 tekan ayat 19 akeh wong seneng munggah gunung kejaba kanggo njajal KEKUATANING raga Sarto latihan ngadepi tantanganing urip kang ora gampang. Munggah gunung uga bisa kanggo olah karo ngasah rasa syukur lan tanggap mr kuasaning gusti moho kuasa. Saka pucuk gunung bisa dineleng awang umung tanpa winates. Soka pucuk gunung bisa tinonton endahing tanah ngare kang rinenggo sawah, karang pratisan lan enggak enggo ing kali. Nek wis ngono, ing ngarsane Kang Nitahake Jagat, manungsa jan ora ana pangajine babar belas. Kaya mangsi satitik ing dhuwuring gluwang bayi, jelas ora. Ana Kang mirunggan ing waosan dina iki. Gusti Yesus nimbali para pendhereke ana ing dhuwur gumuk Uutawa gunung anakan. Timbul pitakonan Lu, rak murid rolas ana sing ditimbali neng pinggir kali Yuurdan, neng gisi ing Seoro Galilea, neng omah pajek, Njur iki biye gena-genai.ngene genai Wong nimbali mono rak ora amung pisan pindu bisa makaping-kaping. ora ateges sing ditimbali bodhek ananging saben timbalan bisa ngemu makna kang beda-beda. Nah, timbalan ing waosan dina iki bisa kamaknai minangka timbalan paneguh marga para murid bakal kinandhenan sangu kanggo padha lelati. Dhisik para murid tinimbalan sacara pribadi luweh-luweh kanggo sinau urip marang Gusti Yesus. Saiki, para murti nimbalan sacara kolektif supaya luwih gregut, sengkut lan serius kanggo ayan kang ora bisa kaanggep enteng. Bali menyang wosing panglimbang. Sacara karohanen, gunung nggambarake papan kanggo nyaket lan caket gusti. Akeh petilasan petilasan kayata candhi kang kaadekake ing sandhuwuring gunung. timbalan ing dhuwur gunung nglambangake timbalane para murid kang ora sembarangan. Gusti Yesus kang nimbali mujatek Allah pangwasa jagat kang manjalmo dadi manungso. Dina ayan kang tinampa ya ayan ayayan saka Allah sap perlu nyelametake manungso. Ing dhuwur gunung para murid antuk ayan luwih cetha, Ngancani Gusti juruneng makarya, ngrewangi Gusti juruneng leladi, sarta nampa kuwasa kanggo nyingkirake demit-demit pambigal slameti manungsa. Para sutresna PLM kinasih, kita minongkep pendere dalam Gusti, uga ora pisan pindho nanging makaping-kaping kanthi maknobi beda-beda anggone tinimbalan Gusti. Timbalan kapisan ngemu teges timbalan panyawiji ana pepandhalan dalem Gusti. Timbalan kapindho, monggo kaenget makno sakramen Krisma, ngemu teges paneguhan sinartan pinaringan doyodoya panjurung ayan. Timbalan katelu lan sak ngemu teges minangka piling supaya kita tetap mujjer maner ing panyawiji marang Gusti rikala urip kita dleya, blasar, bedal. Nggugu Karpi dhewe Saiki ayo padha ngunjuk konjenang asma dalam yang romoso yang putra tuwin yang roh suci amin kepareng ngaturken janji kabulo saka tansah ngabdi Gusti Kanti setyo nyuwun kiyat lansantoso estimurni murni tansah tuhu setyo ing prajanji amin kunjung asma dalem yang roma sang yang putra tuwin yang roh suci amin